Sapa jenengmu? Jenengku Sukesi. Sukesi. Kenapa wetenge? Melembung senep. Ngawur. Kenapa iku? Iki ta. Aku mbobot. Mbobot, Kang. Nek ngono mapan kebeneran. Yo, Kang. Takonono nek gelem dung sarana apik, dak nang nggone bapak digawe tumbali jurang sewu. Jenengmu Sukesi. Iya. Iki kadhane mbobot. Heeh. Jiponang jabang bayi. Tak dong sarana apik, ayo melok aku nang guwa jurang sewu. Ya moh. Tuh. Melok aku gak tak apa-apakno. Aku moh, aku ngenteni kakangku. Sampeyan nek melok aku, urip sampeyan bakal enak. Gak, aku pokoke moh. Gelem tak gak? Aja sampe aku muring-muring lho ya. Gelem tak gak? Ayo, ayo. Suwe banget nganggonku nututi meminta marang Gusti Akar Jagat. Kepingin dadi manungsa kang julek Sekti Mahamara. Sak lumeng bumi sak kuring ya gene. Tam-tamen jroning jagatku eling marang bakal bojoku sing Sukesi. Ya apa kabar kawusanan? Nek ngono minggir, Dik. Tak papake lakune. Enak anggonku ngobrol arek wedok sing jeneng Sukesi. Wani sambut jajar karo kuncara wong kaya aku. Sopo? Iki nek jarane bledek grojogan 1000 Kuncara. Iya. Gak cocok baik wandamu, tapi ndak molo-olo hatimu. Iki tonangane bojoku. Balik. Ojo sampe aku muring-muring. Aku ndek karepan sing kaya ngene gak tak ijeni. Adikku nggo ndek karepan iki. Sakloron, telu pisan. Ayo, tamakno ajimu tak tampanan. Ayo, bukaan dadamu. Dik ya, timbang kon nggo dalan, kan si julur aku sing berbuat barek sampean. Ayo, tak terono wong tuamu tak jaluk gitu no. Ayo.
kon karo ayo. Mari oleh undian. Lha kon mang gak oleh anak. Mboten bisa lho. Apa kuponmu gak mbok sumpukno nang bapa mang. Oh niku sampe dungane. Iya, tak dungane. Kaya kathik didungane wis. Ana aja pringisan. Nggih, Bapak. Murite bapa mek karek situ awakmu tok. Mula cara sekabehing penggaweane sing ngatasi awakmu. Nggih, Leres. Kira-kira awakmu sik sanggup ta melok bapa? Nggih, tasik sagah. Oh iya, ya kudu ngono nak. Merga wong urip iki lek gelem golek ilmu nak. Uripe bakal mulya lan mukti. Dadi uripe ora ngawur. Yo, tekan ndi? Sukasi. Nggih, Bapak Guru. Tekan ndi nduk sak awakmu kok Sing umbah-umbah. umbah-umbah. Iya pinter. Nek umbah-umbah iku sakwise umbah-umbah gage nang dipeme ben cepet garing. Kersane mangke mawon. Lho, kok kersane wong bute wong umbah-umbah iku nang garing nang kena dienggo kok. Mboten napa-napa kan iki tasik panas. Mungkin mawon. Senajan sik panas lek tambah sore tambah surup wis gak iso garingno klambi. Sukesi. Nggih, Bapak. Kok tak delok. Kok koyok-koyok ana sing gak ngenaki atine bapa, Nduk. Nduk. Gage umbahmu nang pepe, Nduk, cek nang garing ya, Nduk. Mboten. Mungkin mawon. Kok dadak ngenteni apa? Lek awakmu gak gelem mepe tak sing mepe bapa. Lho. Lho, jagat Dewa Bathara, Nduk. Kowe iki putraku. Kok ndadak kowe durung palakrama saiki kok mbobot, Nduk. Nggih, Rama. Kami durung kawin kok mbobot to mbakku ambek sapa? Karo pacarku. Kowe pacar ambek oleh pacarmu. Kok kaya ngono, Nduk, luput saka kudangan awakmu. Kudune awakmu ngerti pranatan urip sing kaya ya apa. Lek wong kaya ngono iku kudune sadurunge kaya ngono iku kudu nikah dhisik, rabi dhisik. Ora kok ndadak meteng dhisik baru rabi. Lah ngene iki lek didelok para kawula daya penduduk lak isin bapa nak. Kaya-kaya gak iso pulang muruk nang awakmu, gak iso ngekeki contoh sing apik marang awakmu. Ayo. Gage kondo. Sopo pawongan sing duweni tumindak kaya mengkono? Pawongan sing jenenge Paksi. Umpama yen wis kedadean kowe mbobot, pawongan iku gelem tanggung jawab ambek bobotamu apa ora, Nduk? Gelem tanggung jawab. Kudune lek pawongan duweni tanggung jawab, Nduk. Sadurunge awakmu mbobot, kudune matur nang bapa njaluk awakmu terus tak restoni baru kowe iso mbobot. Sukesi. Yen nyata-nyata pawongan sing jenenge Paksi ku mang tanggung jawab. Gage, atur nang ngarepe bapa. Sajane bapa ora kereng, Nduk, Manyarsari. Ning Manyar saking pengebatine bapa barang duwe anak mbobot dhisik tanpa nikah. Nduk, sapa pawongan iki? Niki Bapak, matur Paksi. Oh, dadi iki pawongan sing jenenge Paksi. Apa bener aranmu Paksi, nggih? Nggih, Bapak. Paksi. Apa bener awakmu sing ndadekno putraku iki mbobot? Nggih. Temen pancen menungso ora duwe tata krama lan duga, ora duwe pranatan kowe iki. Ngapunten saderengipun senasa kados pundi kula tanggung jawab Bapak. Perkara tanggung jawab gampang, Ger.
Ning angger-anggere bebenere wong urip, kudune sadurunge awakmu gawe bobot anakku, kudune awakmu njaluk anakku nang aku, kok ndadak mbok bobotno dhisik. Matur lepat saderengipun Bapak. Nanging kula tresna. Awakmu temen tresna karo anakku. Nger, paksi. Dina iki aku gurung iso nrimo kowe dadi bojone anakku. Aku iso nrimo awakmu yen kowe wis bisa ngadeg pendhita kaya dene bapa, Nger. Ya Nger, paksi. Nos kados pundi kula trimah nggih. Sak wanci-wanci mbok bilih kula sampun dados resi kula batas sowan wonten mriki. Ya Nger, iku minangka syarat lan sarane kanggo nebus kesalahanmu ya Nger. Sugih-sugih Kakang njaluk pamit dik ya. Penjaluke wong tuamu. Gak esuk gak suri. Kakang dadi resi. Ya Nger. Sukesi. Ya ngene iku Nger lek oleh-olehane dadi wong wedok nyah-nyoh ambek wong lanang. Ora kok ngokal. Kedadane kaya mengkono apa ora jajal? Dadi anake bapak ning ke umpama keruan para penduduk ndane wirange bobon. Manyar putih. Kok sajake kowe uga ora kepenak ana ngarepe bapa nggih. Oleh. Lho iki hakim apa kate ngadili bapa? Bapak tau nom apa ora? Ya taun, Nduk. Bapak tau seneng karo wong wedok apa ora? Ya tau lho. Ning umpama Manyar Putih duweni rasa seneng karo wong lanang ngono piye? Lho, ya lumrah, Nger. Ning wong lanang iki ora ana ning kene lho, Bapak. Dadi Manyar Putih wis duwe rumangsa seneng karo bocah lanang. Bocah iki bagus banget, gedhe dhuwur kulitane iki resik. Ning karo aku tresno, aku disayang-sayang ngono lho, Bapak. Kaya ngono, Nduk. Masalah, Nduk. Seneng rasane batine bapa lek kaya ngono. Lah terus bocah neng ndi? Golek ana Bapak, aku gak ro papan dununge. Wedan kowe pisan. Lho, aku lagi kayuyon kok ya. Senajan kowe nandang kayuyun marang liya, ning kowe ora ro dununge terus bapa njur kepiye, Nggih? Dibubarno wae padepokan, goleke ngono wae kok ya ora iso. Manyar Putih. Kowe seneng ambek bocah lanang iku? Iku petuk ning ndi, Nggih? Nang impen. Lho, Raedan pindho piye? Lah wong petuk bocah lanang ning ngipi kok bapane kongkon goleki iki ya. Apa kok kudu digoleki, yen gak digoleki aku gulung-gulung ning kene. Umpama kowe, Nduk, ora iso urip bebarengan marang priya iku piye? Tak entengno patiku, Bapak. Luwih becik kowe tumekaning pati. Aja kaya ngono ya, Nduk. Dan ngono golek ana, bocahe bagus banget, Bapak. Aku kayuyon. Yen sak temene awakmu kepingin urip manunggalan nyawiji marang priya iku, Nger. Dudu bapa sing goleki. Sapa? Ya awakmu dhewe. Aku. Iya, Nduk. Kaya ngene iki, Bapak. Engko dhisik. Yen kowe sanggup, bapa nduweni cara, Nduk, kanggo awakmu goleki bocah lanang kuwi. Cara apa wae, sing penting aku bisa ketemu karo Kakang Lintang, aku seneng wae. Janji apa wae gelem nglakoni? Bakal tak lakoni senajan to abot sanggane. Yen kaya mengkono bapa bakal menehi cara kanggo awakmu kanggo methuki bocah lanang sing aran Lintang. Apa, Bapak? Manyar Putih. Heeh. Gage mlebu nang sentong tengah kae, Nger. Pangestumu, Bapak.
Manyar putih. Bapak. Iya, Nduk. Kuku korek. Menika sinten, Bapak? Aris. Nun. Iki ya anakku si Manyar putih. Bapak. Iya, Nduk. Kados-kados ngeten, Bapak. Iki engko kowe bakal ngerti dhewe ya, aja Kaya garah. asu. Nduk, Kuku kok kaya ngene ta Bapak ora penak. Manyar putih. Bapak. Kowe mau kandha syarat apa wae sing tak wenehna awakmu kanggo goleki bocah lanang sing mbok tresnani, kowe sanggup. Aku sanggup Bapak, aku kepingin banget ketemu karo Kakang Joko Lintang. Kowe kandha mlakumu ora kepenak ya iku nduk syarate. Terus Yen kowe kepingin mangerteni ya apa sing dadi praupaning wajahmu saiki deleng. aku pengin mangerteni wandaku sing saiki na Bapak. Delok ning epek-epeke tangane bapa. Sopo ya awakmu? Bapak. Manyar putih. Jan-jane ngono bapa ora tega, Nduk. Nanging saking gedene tekadmu goleki wong lanang sing jeneng Joko Lintang. Bapak, Iya, Nduk. men wandaku kaya ngene apa bisa aku ketemu karo calon bojoku Kakang Joko Lintang, Bapak. Ya krana kaya ngene iki kowe bakal methuki si Joko Lintang. Umpama kowe sik wewujudan Manyar putih sing kaya mau ora bakal ngger kepethuk. Ngono ta, Bapak. Ngger, Manyar putih. Ja, Yen wis wewujudamu kaya mengkene kowe ora patut gawe jeneng Manyar putih. gawe jeneng sapa? Bakal tak wene jeneng Nyi Kerok. Jenengku boleh nyikero ta, Bapak? Iya, Manyar putih. Apa-apa, Bapak. Kapan aku mbok ideni budal doleki Kakang Joko Lintang, Bapak? Nyi Kerok, Heeh. ora kepara suwe saiki gage nang budala ya, Ngger. Jaluk pangestumu ya. Tak Bapak. pangestune Ngger muga-muga nang kepethuk pawongan sing mbok tresnan. Loh, Sukesi. Riz. Ate bapak nak golekno dukun bayi nak. Pacobane urip sing kaya mengkene. Duwe anak loro siji kaya ngono, sing siji dadak ya kaya mengkono. Muga-muga ndadekno kuwate atiku. Muga-muga aku dadi wong sing tegen teguh manggon ing angger-anggering bebener. Piye, Riz? Sampun lahar. Lahar matak. Lahir. Nggih. Lahar. Jaler. Lanang. Ganteng ya, Bapak. Kaya sapa? Kaya dulure Ucok. Asu. Nduk, Sukesi. Nggih, Bapak. Putramu wis lahir, Nduk. Sampun. Lanang apa wadon? Jaler, Bapak. Lanang. Nggih. Ngene, kene, Nduk. Niki, Bapak. Iki anakmu bapak bakal sing menehi tenger utawa jeneng. Wis tekene bapak kalian. Nduk, Sukesi. Nggih, Bapak. Si ponang jabang bayi iki lahir lanang, Nduk. Mula dina iki bakal tak wenehi jeneng diseseni geter kelawan pater suket gegodana gumelare jagat saisine. Bakal tak wenehi tenger Joko Sakti. Sukesi. Nggih, Bapak. Kene Riz, tekene Riz. Anakmu wis tak wenehi tenger Joko Sakti. Mula gage ayo nang mburi nduk, godhogno banyu gege ayo didusi banyu gege cek nang gedhe ya, Nduk. Ayo Riz.
sawise awak dhewe mudhun saka peguron, Iya. awak dhewe paribasane ku nyecep ilmu iku wis kebabatas. Ya. Golek ilmu iki wis tuntas, mudhun nanggone tanah ngare. Lah, Tujuane siji. Aku kangen bare bapak mbokku. iya. Mergo wis pirang-pirang taun awak dhewe iki nanggone peguron, gak balik-balik nanggone omah. Lah awakmu dhewe apa ya gak kangen karo Aku asline yo kangen Joko Lintang mbek wong tuaku. Tapi yo apa maneh wong tuaku wis gak ono e. Lho. Makane aku nganggep wong tuamu wis padha karo wong tuaku dhewe. sepurane sing akeh ya aku gak maksud duweni tumindak sing kaya ngono ngelingno awakmu karo kejadianmu. Gak apa-apa, Bapak Joko ibumu Lintang. wis gak ono. Aku asline yo kangen. Tapi aku kudu piye saiki aku? Ya awakmu iki kok mulyene nanggone omahku ae gak apa-apa. Aku melok nang omahmu. Wong aku iki anak tunggal. Aku manganku akeh. Gak masalah. Temenan. Iya. Kok bapak ambek makmu lah muring-muring. Lah iku kan semring-mring bapak, aku kan gak masalah. Kamu gak masalah ya? Gak masalah. Aku senenganku sego geprek. Loh. Iku sapa to? Ish, laraan. Nyek karo aku. Ya gak ngenyek wong disawang tutuk adon wis ketok. Nek kamu adalah siluman laraan. Kok niku ngawur ambek wong tuwa iku sing sopan. Gak sopan kowe ya. Lah wong tuweke dhewe gak sopan mrene gak permisi, masih nang dalan permisi lho. Lah wong ki dalan umum no. Iya. Sapa ae oleh liwat. Lah kowe rupamu elek ngono kae. Lah. Masih elek-elek kene aku ya rezekine akeh. Lah iki elek, alah wis alum. Minggir. Minggir lho kate Aku nandi. gak suka karo kowe. Aku juga gak suka sama lo. Modelmu wis tuwek mbok anggrem nang omah. Kok kulutusan beke masuk angin. Sing tuwek kuwi sapa? Kamu kon you. Ngomong apa to kowe? Awakmu iku lho tuwek nang omah ae, aja metu-metu kena angin iku lho. Tujuanku penting. Penting lapo? Tuwek tujuane paling golek kayu, ge obong-obong omah. Ya Joko Lintang ya. Ya. Minggir. Gak mau. Kate lapo kon aku minggir. Wong iki ndak blek. Lah tuwek Elek, ngaliso. lho dhek yo elek kok aku elek. Elek endel. Gak oleh kaya ngono to. Iki ngono wong tuwek gak oleh. Lah wis tuwek elek endel ya. Lah, dilarang dekat-dekat. Iki sik enom. Wis seru. Gak oleh wong tuwek mencintai arek enom, gak oleh. Iku lho saumur aku. Lho. Bisa. Ojo direke-reke raine. Iya temen kon kok raine. Iku padha karo aku. Lho, iki ya apa sih wong kira? Kowe gak ro to? Yo jelas ro, iki tuwek iki sik enom. Bisa. Bagaikan langit dan bumi. Yo. Sing langit sapa? Sing bumi sapa? Awakmu nisore bumi, iki langit. Lho, Ih, ngenyekmu. awakmu nisore bumi. Kowe sak nisore tungkakku kok ya. Sik Hei, mambu lemah. yo ngenyek. Minggir aku tak kenalan. Hati-hati Joko Lintang mbek Pitanus. Ngene, kowe iki sapa? Aku nyikero arek ganteng. Oh. Aku ndoleki kowe ancene. Lho, Masa kowe lali karo aku? aku ket biyen iki gak duweni kanca. Jenenge Nyikero iki gak duwe ya ket iki kenal. Lala kowe gak ngaku to. Aku pengen kowe iki lho. Joko Lintang, Lah apa? kon wis berbuat gagak ambek wong tuwek iki ya. Bisa. Wah, bahaya kon. Aku ket biyen urip nang gone peguron ambek awakmu. Kon meneng-meneng tiba sene wong tuwek. Kapan aku nggawa ngene iki? Lha iku mah ngomong jaremu ngene-ngene iki. Ngene aja terang-terangan ae. Aku ancene goleki kowe, aku tresno karo kowe kok. Peh. Iki lak Joko Lintang to? Tidak Iya. mungkin. Hei, Tidak akan. Toh. iki lak Joko Lintang to? Iya, Joko Dia Lintang. ancene pacarku. Nyipi lah. Takonono to bocahe. Iya ta Joko Lintang. Iya. Loh, Lah apa?
Lah apa? Kon ambek aku kecilik keruncang-runcung bareng. Golek ilmu nang ndukur gunung sampe be ilmu. Gak percaya kowe. Terus apa? Terus apa? Matamu katarak takoni. Katarak sing ya apa? Kon ganteng yang ganteng, gagah-gagah. Wong tuwek kaya ngene mok seneng iki lho. Sing tuwek kuwi sapa? Awakmu iku tuwek. Kowe ora ngaja to? Ngene. Wis to. Sabar. Iki lho tuwek gak gelem ngaku. Iya, Bapak. Terus Ngene lho. Aku gelem ngimbangi tresnamu. Ning dodono wujud aslimu ya apa? Teni kene, Ya, Deprana. Ngadeprono. Ngadeprana. Aja Deprana. noleh. Jonoleh. heh kon iku temenan be. Lah, ya iya awak dhewe kok. Heh. Kon iku biyen aduh duh. Disunatno temen oleh tuwek ngono iku. Kok heran. Wes ajane tuwek ngono kono. Wis tuwek aku iki mung ngelok. Wah, nota. Ora kok lungasno. Ano sih? Kudu mutah. Enano lek. Wah nek kene aku yo arep. Gak iso. Iki ngono aku. Kon mang jarine ngelokno tuwek barang. Jarine ngelokno tuwek elek ambu lemah. Lek ngene iki wis ambu kapur harus gelem akon. Ayo. Nek mali mambu balsem. Saiki mambu minyak bebet. Wangi. Ya iya. Kon arep lek ngene iki. Yo arep Ya gak iso Aku aku. sing gak arep ya awakmu. Ora Karep, dhewe. Mas. Gak arep. Kon Apa? karep temen mbek aku ah. Gak arep. Lah lha apa karep? Guguk seleraku. Lah ini nek bojo ri kok. Ya apa, Dik? Aku yo duwe rasa tresno barek sampean. Gak percaya mau jane momo. Saiki ya iya. Comong jare Ngene lho. Lho, awakmu sing awakmu ngomong jare gak. awakmu sing ngomong jarene koyo ambu lemah. Apa aku ngomong gelem kok? Iki istimewa ngono kok. Alah, potonganmu. Ngene. Sampeyan tak jak nanggone omahku, tak kenalno barek bapak ibuku. Ngono. Iya. Kaya ngene iki rupaku. Balik ae kok. Iki Kaya kok ngono. mang. Mulai kaya ngene kok teko kono malah disirek barek iku. Iya. Garangan iku wolahe. Ngare iki arepan Aku tak selagi ada sikat. Berarti aku Ngawur. boleh wujudku sing mau ae. Iya. Kaya ngono. Heeh. Tinggal ya Kang ya. Iya. Love you Kang. Love you ro dhewe. Mangkakno to. Wong iku aja sembarang wasno ngono-ngono iku. Love you Cak Lim. Utun. Kon yo ngono. Ya Allah, tapi aku yo nek Lek wis karo kenyataane kon kudu ngewangi aku. nah aku kudu ngewangi ya apa? Kon kok bali dhisik nang gone omah, ngomongo lek anakmu Joko Lintang, Pak Mbok, mulai nggawa Nyonya Londo. Kene. Ayo yang. Lah. Ro dhewe. Jabang bayi lalang wedok. Ya wong aku asu kok diguyu-guyu. Takokno ibu-ibu iku. Apa? Gilani ya Bu ya? Lah apa gilane? Ih, kesampe guyu kemekel koyo Tapi ngono. asline emang ya apa? Heh? Asline emang ya apa? Nek asline beda lagi, Bro. Lah iya. Lah nek model ngene iki masalah ambune presker. Ngene. Kon gelem ngewangi aku tak gak? Kapan-kapano kon koncoku. Hmm. Yo apa gak tak ewangi sih Joko Lintang. Ngono ah. Aku ngewangi iku mang, lapo? Mulai anakmu mulai iki, Mbok, Pak. Mulai nggawa Nyonya Londo. Pak, anakmu nggo mrene mule Nggawa nggawa Nyonya Londo. Nyonya Londo. Yang ngono kok tak perseni kowe. Alah undian gak oleh merseni. Oleh ku arep-arep Bu, belok mesin cuci. Nek omah mesin cuci iku rusak. Tibake gak oleh. Gak oleh. Wis. Sesuk ban, dia tuku dhewe. Heeh. Weh, Balik. aku nang omahmu sik. Hmm. Wis hati-hati. Yo, Awas kok dicokot wong rabies. aku tak Gak. pacaran dhisik. Ya apa kan? Ngene, Dik. Heeh. Ayo nang balik nang gone omahku sampean tak kenalno barek bapak ibuku. Ayo aku manut. Iya, ayo.
Lih, takane sampean ku. Apa? Anake awake dhewe iki pirang-pirang wulan ora ana mule, ora ana kabare. Sampeyan kok meneng ae nang omah iki ya apa sih, Pak? Mamula ta. Dadi wong tuwa wedok. Iku sing ngerti. Arek iki wis gedhe ya pamitan. Mbok karo bapak. Aku tak ndelek kaweruh, ndelek pengertian. Udang ilmu bentur kelakuan. Arek nang pedepokan kudu arep-arep. Ya wis ngerti, Pak. Jeneng awake dhewe ancen sampean gak melok bobot, gak melok nglairno dadi sampean gak duwe rasa kangen karo anak. Oh, Sih. dadine gak melok bobot. Ya iya ta lah. Sing ayo. Lah peno bobot mosok le tonggo rek. Ya iyalah sampean cuma ya sing cara sing kono sing bobot ya aku mesti sampean sing bobot. Lah nek wong lanang kelangen ambek anak. Lah lapo dadi wong lanang rokan kok. Lho, balik to. Ya salah. Pakde. Pakde kakekmu ah. Mbok. Lah ya ngono. Lah. Kon kok guyang-guyu. Seneng pikirmu ya? Pak Lek malah berbuat ya. Berbuat kakekmu ah. Kok wajahnya ceria? Ah, mbokmu wis alum ngene kok. Alum. Iya. Kabare, Le. Kon sampe ya kabare anak Joko Lintang kabare ya apa? Kabare. Heeh. Kabare. Piye kesawangan kok. Kok iku ngomong ngoto. Jangan ngoto sih. Arek kok. Ngene lho to. Ake majik tas. Omong-omongan mbok-mbokmu. Mbokmu iku kangen karo anake. Tenang, Mbok. Kepiye? Sampeyan gak usah kangen. Kangetne sampean mari iki terobati, Mbok. Yo. Joko Lintang dilungkas mulih. Joko Lintang. Joko Lintang mulih nggawa Nyonya Londo. Lho. Tok kono aja pringisan lho. Temen. Lah gak kur-kur kok nyonya londo narar kepiye kepune nandi? Bule iku mang nyasar nang alas, bule. Nyasar. Lho. Lah kok bowel-bowele jeneng londo kok nyasar aja kalah. Sik ta. Nah, Nyonya Londo iku lak bule sih, Mbok. Iya wis. Sik ta. Joko Lintang iki pamit meguru. Bener. Ndolek ilmu. Nggih. Kok mulai moro-moro nggawa arek wedok iku disir-siran ta. Rencanane niku wau kajeng mantuk kali kula. Terus? Lah ten dalan ketemu Nyonya Londo. Lah Oh. rezeki lho, Pak Lek. Berarti turis iku. Nggih bener turis. Ayo to. Wah. Ah, rambut. Wah. Tulisane wangel. Ayu nek. Wayu, Pak Lek. Saking- Wayu, Mboke. Saking ayune. Apa piye oleh Aku awakmu? gak oleh-oleh. Aduh, jeneng apa yamno gak. Kon niku ya. Kalau sing beli. Tak kandhane ta. iya, Pak Lek. Nek niate ndelek ya nang wis ndi sing seneng nang ditemeni. Aja kesuwen. Kok sik ta, Pak Lek, wong jenenge jek bertahap. Sabar. Lah nek kon ngenteni bertahap jaman saiki ditinggal ketip ana sing ngetipi. Lah ancene kelilipen. Kok niku wis ngene lho to. Nek ancene Joko Lintang ku mulih Lah, nang omah nggawa Nyonya Londo. bener. Terus nggo endi arek iki lho? Lah sik ta, Pak Lek. Pesene Joko Lintang, warao nang bapakku ambek emakku. Omahe kok ngresiki, kamare kok ngresiki. Kongon masakno sego jagung. Lho, lawoe iku lho spaghetti iku lho. Apa? Spaghetti. Wong rupane spaghetti ku ya gak ero ya krungu jenenge ya apa rasane ya gak ngerti. Mbok, Nyonya Londo sampean pakane ampok kaya ngentat kentut. Iya. Nyonya Londo kok kon mangan sego jagung ki lho. Iya, nek gak ngono tukono pisah. Oh, wis ngene Ya ae wis. lho. Kandhanono arek nang kon mlebu kebutuhane. Engko aku nganani. Nggih pun, Iya. aku tak mlebu sik adus, nguri mang aku ate mangan iwak bandeng. Iya wis, mangano. Heeh. Ana iwak leli ambek iwak banteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan ngene ya teges. Ya. Jangan Joko Lintang terus rageng drondut kok umur lho, Pak. Jaman. Areke gede dukur. Cuma umur jek piro, Pak? Jaman saiki mbokmu gak ana arek durung wayahe utawa durung cukup umur. Ngenteni cukup umur kapan? Oh, Loh. iya walah. Le. Kok pinter, Pak. Ah, Turun diresi sih Pak, omahe Pak. kok dhisik lah.
wanto tas metu lah kate ngresiki ambek mbokmu ku seneng nek awakmu jare nggawa nyonya londo. Iya, Pak. Mbok, aku mulai nggawa nyonya londo, wayu. Iya, Niru aku, niru aku. Beneran. Ha iki. Tak kok nunggu kene dhisik, aku tak adus sik ya. Lho, Hah? endi nyonya londo iku? Iki. Kon adus ta? Ya kamare wis tak resik engko. Heeh. Pak, gak keliru ta iki. Mbokmu Heh? gak ngono iki nyonya londo. Tadanyange ndo Mas iki. Nggih kula, Pak. Lho, Awakmu iki nyonya londo, Nduk. nggih. Pak, wis kaya ngene sampe celondok. Kok dhisik ta? Ngene lho, Nduk. Ndadekno kagete mbok lan bapak. Nggih, Pak. Soale omonge Wanto karo omonge Joko Lintang jare awakmu ku nyonya londo. Nggih kula. Berarti awakmu sugih, Nduk ya. Nggih, Nggo omah duwe cermin. nggak ada. Nek adus ya ngilo. Nggih, Suri. nggih no. Temen ta Pak iku? Lah ya wong masalah rek ana tutupi sapi teng kaya blararene. Nggih kula lak ayu Pak. Sakjane kon ya ayu ya sedep. Tapi nek dikek micin 3 trek. Ngene lho Nduk ya. Ya nuwun sewu. Nggih, Pak. Aja ndadekno kagete atimu nek bapak kladuk. Mboten napa-napa, Pak Marotua. Aku nek wis kenek omongan mara tuwa ngene siak-siak. Lah nggih no. Lah. Sampai tak bapake, aku gak setuju. Kok dhisik to? Sampai ndak bapake Joko Lintang kok. Heeh, bener. Lah nggih niku calon bojo kula Nek ancene awakmu kepingin dadi mantuku. Nggih, Pak. Ya nuwun sewu, aku gak iso nuruti, Nduk. Lah kok saged ngoten to, Pak? Kurang ayu ta kula? Nduk, Nggih, Pak. sepurane bapak kasar. Senajan bapak wong gak duwe, wong gak gablek kaya ngene kahanane. Tapi nek anakku sing gantenge kaya ngono, oleh dapur ramu. Terus lungguh kuwade, mendandene wong kene oleh isin-isin. Awakmu gak rupa-rupa menungso. Ngono kok duwe kaca jare ngilo. Kula kok mboten karu-karuan sih, Pak. Jenengan ilakaken kula. Gak ngrumangsani. Mboten. Ngrumasane kon ayu. Nggih. Oh, dadi awakmu nek ngilu gak kok keremin, gak teko kaca, ning teko ayang-ayangmu dhewe. Napa sepak kula, Pak? Wis, Pak. Ngene lho, Nduk ya. Ya nuwun sewu. Saya wong wedok musuh wedok sampe nyimpango. Oh, sakno areke. Terus nek areke sakno, kira-kira peno iso mutusi. Ya iso ta, Ra? Ayo. Joko Lintang mana? Ya putusana. Gak ngono sih, Nduk, aku malah takon karo awakmu. Awakmu sapa jenengmu? Kula nyikerok, Mbak. Lah ya jenenge wis nyikerok, jenenge nyik ya wis tuwek. Sampeyan nika kala Joko Lintang wis ngoco ta, nggih? Wis kok pikir-pikir ta, nggih? Donya sampean sapira, nggih? Kok ngeser karo Joko Lintang, aku ora setuju. Lah kaya kula kok ngeser anakku Joko Lintang ku lho. Tresno kalih Kakang Joko Lintang, Mbak. Ya wis ana bener nek awakmu tresno karo anakku, soal anakku ya sarung ya si arek ya gambar ya ganteng. Tapi aku gak trimo karo bapak niki ya gak trimo. Lepat kula menika napa, Mbak? Salah ya awakmu wis tuwek, aku ora trimo. Sendane ngene krungu to karo apa aku gak isin. Pak, kandhanono. Kerok. Coba ngadeg. Ngadeg kon. Ora apa-apa. Ngadeg.
gak sudi duwe mantu kerok. Mumpung durung gawe regete omah kene, gawe langseme jenengku nggo kampung kene. Mumpung durung minggat teko omah kene. Tapi kula boten purun minggat ugi disamriki. Nek awakmu gak gelem minggat tak saplok kursi. Nandi Pak? Hah? Nyi Kerok. Dadi kon celulu iki ndeleki Nyi Kerokmu. Iya, Pak. Lintang. Aku takon sak kecap ae, Nak. Awakmu waras. Waras, Pak. Sehat jasmanimu? Sehat. Sehat rokanimu? Sehat, Pak. Ndelok pandangan gak mlawur? Yo gak, Pak, wong cek tas mudun teko pegurun. Tambah pinter yo cek sehat ngene. Cek sehat. Tadi kon takon Kerok. Nandi Pak Kerok, Pak? Saumpamane Kerok gak nggo omah kene piye? Yo coba wong iku Nyi Kerok iki pacarku lho, Pak. Dadi kon tetep ngeboti Nyi Kerok. Ngeboti Nyi Kerok aku, Pak. Kerok tak usir teko omah kene. Lho, Pak, kok mentol sampean, Pak? Duh. Asih dele pacar ya mbok delok-delok selele kok kebangetan. Kamu teko kudangan. Mbok, bare Bapak. Iya. Sampe gak ngerti sapa sejatine Nyi Kerok. Nek bapak gak ngerti gak mungkin bapak nundung Kerok. Wong wandane wis kaya ngono. Pak, Iya. kudune sampean iki tarik dhisik nang aku takon. Gak moro-moro ngusir kaya ngono, Pak. Oh, dadi kon saiki pinter mari meguru, iso nuturi wong tuwa, ngono. Jangan mbok ragu saulan gedang saulan tuh. Salah-salah ya du. Kok delok selele kaya kebangetan awakmu lho. Aku iki tresno barek Nyi Kerok, Mbok. Dadak sampean ngusir kaya ngono. Kapak-kapakno aku tetep ngeboti Nyi Kerok. Wis sembuh carane. Nek ngono aku nututi lakune Nyi Kerok. Wis aja bengok-bengok, aja jerit-jerit. Lah ya apa sih, Pak? Iki bengi usume wong turu. Balik. Apa? Lek, Apa? tak kira Joko Lintang ambek nyoleh londo kok gak ono nandi nang guri. Tibane kon ambek Joko Lintang ya padha pelke padha pikune. Apa? Awakmu ya koplak. Sing Joko Lintang dhewe pacar kaya ngono awakmu kok koyane karo suwi iku lho. Maksudnya sampean iki ya apa? Arek loro saiki lho nandi. Mingkre. Kerok tak usir. Joko Lintang nututi Nyi Kerok. Nawemen, Lah, nawemen, rumah sumpah nawemen. Rumah samu bapak iki rumah sakit ngono. Kebacut. Lah kebacut e. Sampean iku dadi wong tuwa. Mbok yo ngerti karepe anak. Dadi wong tuwa kok gak iso dadi wong tuwek. Ya apa sih sampean iki wong loro? Masa tutur-tutur kaya ngono Toh, kok. Anto. Masalah. Perkara ini sangat sulit untuk dijelaskan. Kok iso sulit dijelaskan? Sampean nek ero sejatine Nyi Kerok. Loh, kaget semaput sampean. Apa to? Paling inak lilahi. Nilai Nyi Kerok iku ayune 7 provinsi. Lho, kaya temen. Gak tember-tember ayune. Lah wong awakmu ambek Joko Lintang kancane ya mesti mbok belani. Iki ya apa? Aku kanca iso belani kok sampean wong tuwa gak iso belani iku lho. Anak luput teko kudangan. Terus Nek duwe calon mantu sing wandane kaya ngono isini-sini. Diwahno wong kampung, dane longgo kuwadhe, para tamu gak kolu mangan. dadi perkara iki sampean gak setuju. Iya, Sampean pensiunno dadi wong tuwa. lho, nek aku pensiun awakmu sing pensiuni. Yo buyar mari kilo druke. Kamu Setengah 3 katene. terus karepmu ya apa? Wis kakak ngomong aku tak tututane arek loro. Dadi awakmu ngeboti Joko Lintang. Saya jelas kanca kecilik sampean aja getun. Budalo tututono, aku gak ngeboti awak. Ya wis. Oh, wong tuwek gak pecus.
Wemen. Apa? Wis aja kelorong tuwek. Tuwek dilono. Mbokmu Piye Pak iki, Pak? aja dipikir wanto Joko Lintang sakera. Terus. Mosok bodho Gusti Kang Akarya jagat. Nek ancene Nyi Kerek ku wandane ayu, besok tetep bali ayu dadi gandengane Joko Lintang. Ayo nang omah ndedonga ambek salat. Antarane Wiguna Kuncoro lan Brajageni. Oh, iki katik tak rasani moro-moro muncul. Percuma, Pak. Penung ngekei ilmu, ngekei jomo mantra tak tampa tanganku. Nyatane tak empakno nang arek wedok melempem gak. Sik. Awakmu iki anake Brajamukti lho. Takono igono nek gak percaya. Ya apa iku? Sampeyan nak ngongkon aku. Iya. Goleki wong bobot, arek bobot. Wis kepethuk, Pak. Wis Tapi kepethuk. ana sing ngalang-alangi. Ana sing ngalang-alangi. Joko Paksi, Pak. Joko Paksi. Sik. Ping pindhone, Pak. Ping pindhone. Sampeyan nak ngomong. Nek kongkon goleki sing jenenge Manyar Putih, gak kepethuk, Pak. Malah sing kepethuk sak klebatan Nyi Kerok, Pak. Nyi Kerok? Heeh. Sik. Iku Brajageni. Awakmu lak tak kongkon ngomong ponakanmu. Iya, Kang. Ponakanmu kalah awakmu mosok meneng ae. Lho kok meneng ya apa sih, Kang? Aku geger ambek lelono peksi, Kang. Geger ambek peksi. Tak cekel ndane tak obat abetno, Kang. Glondong. Iya. Peksine sing glondong. Aku, Kang. Lho alah. Kon yo apa sih? Ngene. Ya, Pak. Coba tak deloke teko epek-epek Brenggala. Pak. Sik. Oh, Eta, Kang. ngene. Awakmu lak ketemu wong tua sing jenenge Nyi Kerok. Bener, Pak. Ya Nyi Kerok iku ya Manyar Putih. Loh. Manyar Putih ya Nyi Kerok. Temen apa? Aja ate kesuwen golek ana cekelem Nyi Kerok. Bonin. Yo. Brajamukti kok kate diremen. Tak wat-watan. Adik ngaku-ngaku nek kon iki Nyi Kerok. Aku wong Sekti Mandraguna. Roh jroning pinarak. Kon sejatine Manyar Putih. Ngakon-akon ae kowe. Lho, Dik, gak percaya. Ngaku wae. Nek temen-temen kon asline jenenge Manyar Putih. Ya asliku ya Nyi Kerok. Hus, aja ngedabrus. Lah sapa? Manyar Putih. Nyi Kerok. Ngaku wae. Aku tegak. Ya wis. Ngaku tak. Ayo. Gar. Ayo. Sakti arep takok, Yung. Takon apa? Ngene lho, Yung. Aku kecilik iki gak tau ketemu bareng wong tuaku lanang ya bapak. Terus
Lah, sakjane bapak iki nendi sih, Yung? Nek sik urip nendi papan dununge, nek wis mati nendi papan kubure, Yung. Ngene lho, Joko Sakti, wis gak usah takok bapakmu ta lah. Wis nang omahe karo ibu. Alah, Yung. Ya. Yung. Nek Joko Sakti gak iso ketemu bareng bapak, Yung. Luwe becik Joko Sakti mati ae, Yung. Ya aja ngono ta Joko Sakti. Ya wis nek ngono. Awakmu kan ya wis gedhe. Iya. Wis wancine ro sapa bapakmu. Sejatine bapakmu iku lelono peksi. Lono paksi. Iya. Nuwun pamit. Bot-bote aku tresna marang Sukesi. Wanter dawuh pangandaning Bapa Guru aku bisa dedhawuhan marang Sukesi namung yen aku dadi resi. Mula nek papan kene wit asembore kang gedhe banget. Aku bakal tak nyemedi sawetara mbok nemu wisiking Jawata. Gantengmu ganteng, sik muda ning ora ngerti duga. Wong lagi teteki dencak-encak, pencolot-pencolot. Jenengmu sapa to, Le? Joko Sakti. Tumindak munalisir saka angger-angger bener, suba seta ora bisa ngenggoni. Blegermu menungso ning wujud kethek kowe. Joko Sakti. Loh, sapa iki? Sampean. Calon bojo. Aku goleki arek lanang. Arek lanang jenenge Joko Sakti. Iya, nang ndi areke? Iku anakku. Iya. Sepurane sing gedhe tak sabdo dadi kethek kaya ngene, Dik. Najan dikaya ngopo aku bisa mujudake manungsa lumrah mati. Aku pokoke gak trima, Kang. Ping pisan iki Sakti dadekno menungsa maneh. Iya. Terus ping pindhone adikku nyekerok. Sampeyan balekno, sampeyan goleki. Ilang. Iya, Kang. Joko Sakti. Bapak ngakoni kuwi anak sejati ning kudu bisa ndotono dharma. Ayo, golekno nyikira iki dina. Ayo, Dik, ditutup, Dik. Gelem ngaku sejatine awakmu sapa? Manyar putih gak nganti aku eret-eret awakmu. Ya bener aku. Tetep gak ngaku lo ae jalane.
Sopo pawongan sing wani nyenggol mari Nyi Kero? Kuncoro wong kaya aku. Balik sapa? Aku Joko Lintang. Joko Lintang. Ana aja alang-alang lagune Kuncoro. Pancen tak niati tak kajati aku kepengin ketemu wong sing jenenge Nyi Kero. Sejatine Nyi Kero aku ngerti. Jelas Joko Lintang sing bakal ngalang-alangi dalanmu Kuncoro. Mergo Joko Lintang calon bojone Nyi Kero. Oh, tibae kon. Mangkane Nyi Kero tak takoni gak ngerti sejatine, gak ngaku. Tapi dina iki aku tetep seneng karo Nyi Kero. Ho, iso nggawa Nyi Kero lek iso nyempalno baune Joko Lintang. Joko Lintang, aku wajib tetulung marang kowe. Matimu sak jabane pinesti. Wolio setengah jati dole. Kowe sing nulungi aku ta. Iya. Nek ngono, tulungono aku. Ayo nguber Nyi Kero nulungi saka tangane Kuncoro. Ayo. Ayo. No, papan kene, papan sing terakhir. Nek kon kelem gak ngaku, ditenono. Ono ngene-ngene aku gak bakal. Nyi Kero. Aku ngerti sapa sejatine awakmu. Kowe becik ngaku. Awakmu manyar pote apa Nyi Kero? Kuncoro enten ngono aku. Ojo ate sela. Ono monyok ngalang-alangi laku di Kuncoro. Hei, tak jaluk Nyi Kero. Gak oleh. Anakku lan adekku. Saiki, kilo, limon. Iki mau ya sing nulungi aku. Aku matur nuwun ya Munyo. Munyo iki lemon. Joko Sakti, rungokno. Asalmu menungso dadi menungso munggah ning watu gilang, Dole. Kae sapa? Kula Joko Lintang. Joko Lintang. Calon bojoku. Kita
calon bojomu. Kowe priya kang utama tulus jroning jagatmu najan rupa kaya ngene kowe tetep gelem nglakoni omah-omah. Lah iki sapa iki bentuku? Omong-omongan kabeh. Ayo nang munggah to. Bapak. Nang rene to. Bulet tae kowe. Dasi anakmu kuwi. Bapak Mbak Yu. ngesakaken kali Nyi Kerok ya. Dipun waliyaken riyen. Nyi Kerok. Piye nduk wis pethuk bocah lanang sing mbok tresnani? Wis pethuk. Yen ngono gage kowe mlebu nang sentong tenan balik dadi manyar putih, Nger. Apa? Iya, Nger, maksi. Kula sampun isyarat panjenengan kula ayahi kula sakmenika dados sesi. Terus Yen kalih Dik Sukesi kula ngesaken kali anak kula si Joko Sakti. lek awakmu wis nyata-nyata madeg dadi resi, kowe tak lilani rabi karo anakku Sukesi. Nduk, Sukesi iki bojomu, Nduk. Manur putih sing dadi klanengamu sapa lho? Kae. Joko Linta. Bapak, Iya, Nger. panjenengan kang sepuh minangka saksi. Bok bilih sampun tempuk kalis Iya, ing Nger. Sambikala. Wangsul wonten Padepokan, Heeh. monggo nyasak alas Kalongan. Iya, Nger, ayo ayo. Tegesipun kalonga dosane sing nanggap, kalonga sing nontok, kalonga ludruke. Kalong Monggo dosane, nggih. pados dina sing sae dirame-rameaken tanggapan penduduk Jombang sing arane Budi Wijaya. Wijaya.